Isana sapa kang dadi aranmu dene wani ganggu gawe ujian iki para gage sajarwa kuwi sapa Pramadi kaget atimu dene ana menungsa sing bisa ngembari titising jemparing karo kowe Mara gake lekno mripatmu aja herengen gobokmu iki bocah desa esa-esa sing ora nate mambu sekolahan jenengku Surya Putra saka Petha Perlaya apa karepmu teka kowe ngrusak angka saka jemparingku mau dimen wong sak jagat do ngerti ora mung murite Durna sing prigel nglepaske jemparing merga sak dhuwur-dhuwure langit isih ana langit sediamu kuwi bener nanging patrapmu ora pernah lan ora genah pancen sengaja ndak jarak sengaja ndak jarak kepengin neter kabisane murite Durna ayo yen pancen kowe satriya linuwih adu dada kantaran bau karo Surya Putra sanurunga kowe mung bakal pasulayan dudu kene papan dununge ing kene luwih prayoga merga disekseni karo gurumu kawula lan wadya Ngastina sapa sing atos balunge sapa sing ulet kulite yen nganti kowe wegah tanding karo aku cetha lamun to blegermu satriya ning jiwamu mulur mungker cacing lambemu rakmediman Daring warsitaning ati sumantaka hanira puja angga
lahat muda ing batine marmo kedah kinunggung basa kang kelantur tutur kang ketula-tula nuwun sewu Angger Kurupati sakadang menapa dene Angger Puntadewa sakadang Pandhawa saderengipun pandadaran kawiwitan pun bapa badhe paring dawuh langkung rumiyin Den nggih Bapa Guru Durna badhe wonten dawuh menapa nata ling manah kula daya-daya ingkang ngadani pandadaran sampun ngantos kula mangke bebarang wirang pramila saking menika bebasan nyidam rujaking pace kaselak mangertosi tetering para kadang Kurawa dalah Pandhawa ing reh olah kridaning prang bubuh nuwun sewu Bapa Durna sedya kula muhung sageta nuhoni dawuhing guru namung kemawon reh niang raos taksih tebih saged damel pamarming Bapa Durna mila saderengipun kula pun Puntadewa nyuwun lumunturing sih pangaksami Bapa Angger Kurupati syukur menawi jengandika sakadang Kurawa sampun samekta ing samukawis Angger Puntadewa inggih wonten dawuh sampun wasumelang ing manah jer pendadaran menika namung kangge ningali dumugi sepinten ngelmu ingkang sampun rinegem dening para siswa menawi wonten kirang lan langkungipun menika dapur limprah Nger Puntadewa muli nggih ngestakaken dawuh Bapa Durna nah siswa-siswaku kabeh wae gatekno pandadaran iki nganggo pranatan ora mung waton tumindak lan sapa wae sing nerak lan nabrak karo Angger wewaling guru bakal nampa pidana sepisan ora kena mbadal dawuh angka loro ora kena tumindak culika kudu lumaku sak benere yen nganti ana sing cilik gawe lara gedene gawe patine mungsuh mesti bakal nampa pidana karo Durna inggih ngestakaken dawuh sira kabeh ndak menangake milih gegaman utawa pusaka ingkang jumbuh lawan krenteking atimu kae sawangen para pinisepuh negara Ngastina para sentana praja Ngastina klebu para prajurit lan kawula kepengin nekseni anggenmu bakal nganakake ujian pandadaran iki mula kabeh kudu siaga ing diri sawiga ing jati aja nganti nguciwani sing beda kumara saking roning praja sing kala koswa sepro kusanak nira
Wah. Ah. Ah. Oh. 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 Ya, weh. Wah. Ah. Ah. Lo. Ah. Ah. Oh. Oh. Ah. Ayo. Weh. Tuh yo. Ya. Oh. Tuh yo. Ah. Lo. Ayah. Lo. Ah. Wah. Ayo, arang kenceng tatu. Wah, tuh yuk. Mundur. Marapati Dharma putra nyangari tanan jaya maturing raka Narendra Harimurti Angger Puntadewa kadang-kadang jengandika Kurawa lan Pandhawa sampun ngetingalaken anggenipun olah dedamel wonten ingkang milih gaman wujudipun denda musala tombak pedhang candrasa jemparing lan trisula semanten ugi ingkang rayipun pinten tangsen nadyanto bayi wingi sore nyatanipun saged damel mareming guru langkung-langkung Bratasena ketingal bilih trampil olah gada Raden sedaya tuhu saged damel bingahing manah kula teges mboten rugi anggen kula paring sesulang dumateng para siswa sedaya. Inggih syukur dagi sewu yen tetela kados mekaten Bapa. Nanging lugunipun trampil olah dedamel saha mumpuni kridaning prang pupuh menika mboten kinarya mejahi tiyang sanes nanging kinarya bebetenging diri. Inggih kaluhuran sabda paduka Bapa Guru estunipun kula sampun saged amawas bilih sedaya guna kasantikan kanuragan tuwin kridaning dedamel menika
sae lan botenipun gumantung ingkang ngetrapaken menawi leres tetep badhe dados marta menawi lepat yekti dados wisa. Lah lajeng kenging menapa dene jeng ngandika ketingal mangu-mangu mboten enggak makarti. Bapak Guru kula rumaos getun keduwung dene ing nguni kula lumuh gegladen namung nengenaken mungkaring pengangen-angen ingkang ngombro ngayawara satemah rumaos boten timbang kalian para kadang. Raden tumrap tiyang ingkang anggegulang lumiting pangesti keplasing cipta lepasing jemparing menika boten karana penering panginceng netra waloka nanging gumantung pamamasing pramana. Gendhewa menika mantenging pangesti kendho kencenging kenteng menika lampahing napas lan upus nering panginceng menika giliking cipta maligi dene lepasing jemparing menika keplasing krenjeting rasa. Ing mangke Durna jinejer dados guru paduka dados siswa sumangga anggenipun badhe menggalih. Murih sangkut narimeng kalbu budine kang den bawani wenganing tiasukari ila kaya tinotok alugara jajanira Dyan Puntadewa dupi midhanget pangandikanipun Resi Durna ingkang pungkasan sakala. Hemut lamun dadya siswa parikedah nuhoni dawuhing dwija sakala lon-lonan angasta wujuding Gendhewa Warastra wis tinumpangake ing kendheng parandene geter panyepenging labetan atul boten kulina ngolah lepasing panah kang samya ningali sakala sirep boten wonten ingkang cemuwit sedaya samya mas paosaken dumateng Dyan Puntadewa muhung para Kurawa ingkang pating kalesik esmu ngremehaken dumateng Sang Binagus yata kang dadi undering pamawasing netra nenggih Sang Puntadewa sigra angesti pituduhing guru megeng napas mantuk jiwa miyak warana gaib jati-jatine Sang Puntadewa wis kadunungan aji danur wendo lepasing jemparing mawa Prabawa kekes hangluwihi cumlorot kang jemparing tumanduk endhog peking kang kinarya lesan butul padha sakala.
Sang Arjuna Kesmunira kamanungsan sawangnya gendreh manis liringe dikamandyan aduh Bapa Guru babar pisan boten nginten menawi Kakang Puntadewa limpat angolah warastra Pramati wonten dawuh yektine nggone limpat labet kasurung lungiting pangesti keplasing pambudi tanpa beda kelawan jeneng sira inggih Bapa Pritulungguhan iki kabeh para pinisepuh lan para kawula Ngastina wis padha nekseni lamun to murid-muridku Pandhawa luwih unggul yen ditimbang karo para Kurawa. Kula kang mangkono gandhengi ngancik panci surut Pandadaran ndak anggep wis rampung dene minangka tandha purnaning ujian iki gage lepasno jemparing 1000 ning langit Permati. Atase Pandhawa mung duwe kaprawiran sing kaya ngono parandene wong Astina le nyubya-nyubya yen nyoraki ling alembana nganti kliwat ukur yen mung kaya ngono wae aku ya iso mula Ripalungguhan iki aku tetep bakal golek cara men wong sak Astina ki padha melek mripate ora mung Pandhawa sing ampuh. Mapan wonten pener tengahe papan Pandadaran nenggih panengah Pandhawa Sang Permati ngestu padha pangandikane Sang Mahadwija kinen ngrampungi Pandadaran kanthi tengara nglepasake jemparing 1000 ing ngakasa mangkono kaya udan laku ning panah kabeh tumiyup ing gegana satemah ambyar parandene sinebul mawi donga dening Sang Permati satemah wujuding panah kempal manunggal malah ngrengga endahing langit kanthi tulisan angka 24 angka kaya ngono kabeh do sorak do gumun apa ndak anggap aku ora bisa angka 24 tak ilangane neme Samang tak lereke netap supaya sinip pidodo bang mawing wengis
netra kocak ngontar andir hidupnya mangolo sokro praupan brabak branang kaya kembang ora awari yen kasumeta marang seketeng murup dahanane isana sapa kang dadi aranmu dene wani ganggu gawe ujian iki para gage sajarwa kuwi sapa Pramadi kaget atimu dene ana menungsa sing bisa ngembari titising jemparing karo kowe Mara gake lekno mripatmu aja herengen gobokmu iki bocah desa esa-esa sing ora nate mambu sekolahan jenengku Surya Putra saka Petha Perlaya apa karepmu teka kowe ngrusak angka saka jemparingku mau dimen wong sak jagat do ngerti ora mung murite Durna sing prigel nglepaske jemparing merga sak dhuwur-dhuwure langit isih ana langit sediamu kuwi bener nanging patrapmu ora pernah lan ora genah pancen sengaja ndak jarak sengaja ndak jarak kepengin neter kabisane murite Durna ayo yen pancen kowe satriya linuwih adu dada kantaran bau karo Surya Putra panurunga kowe mung bakal pasulayan dudu kene papan dununge ing kene luwih prayoga merga disekseni karo gurumu kawula lan wadya Ngastina sapa sing atos balunge sapa sing ulet kulite yen nganti kowe wegah tanding karo aku cetha lamun to blegermu satriya ning jiwamu mulur mungker cacing lambemu kakmediman
ya malih kinarya palupi Surya putra Narpati ngawangga lan Pandhawa tur kadange liyan yayah tunggil ibu mengko dhisik bocah bagus lan kowe permadi kandheka lereno anggenmu peperangan. Bocah bagus, sira iku sapa? Kula pun Surya putra. Kula namung anak kusir saking Petha Perlaya ingkang 3 taun kepengker nate daftar wonten sekolah mriki parandene mboten mangtampi lajeng manggusak kaya kewan merga kula mboten kuat bayar SPP. Kemutan menapa mboten? Wah, iya Gus, ya. Aku njaluk ngapura merga pancen Durna iki mung dikeparengake mulang kelawan putra-putra Ngastina babakan probeo utawa administrasi ini aku ora ngerti. Nanging nyatane kowe hebat. Tanpa meguru karo aku sliramu bisa ngregem kasekten lan guna keluwihan olah kridaning perang ngembat panah nglepasake jemparing sing wah jan spektakuler kaya ngono. Lamun tumemen anggonmu angudi besok bakal dadi senopati kang pinunjul Surya Putra. Lakar menika ing dados gegayuhan lan panggantaning manah kula sageta anggadhahi pangkat derajat semat karana kepinteran kula. Saengga kula nadyanten namung derajat anak kusir boten dipun bedakaken kalian sama samining titah. Ya, kuwi bener aku cocok. Kabeh wong kuwi mesti pengin uripe mulya lan kepenak. Surya Putra, aku njaluk ngapura lamun to cuwa rasamu gelo batinmu dene anggonmu kepengin neter sepira kasektene muridku jebul tinemune durung paja-paja cilik madani gedene ngungkuli marang sira. Lho, kawontenanipun pancen kados mekaten. Ateges siswa jengandika menika dereng kalebet satriya pepetingane jagat ing atase para satriya kemul kamukten rinten dalu ngrasakaken kamulyan dipun sekolahaken saben dinten parandene mung kaya ngono kepinterane nadyan kula bocah desa esa-esa mboten dadah mboten pernah mboten duwe napa-napa parandene iso ngalahke anake piyayi. Aku ngakoni. Mong wae ngene ya Surya Putra. Tumrap siswaku kasekten dudu nering panggayuh. Ndak baleni kandhaku kadigdayan kasekten kuwi dudu nering panggayuh. Lho, keng menapa jengandika keraya-raya anggladi perang menawi mboten dados ancas lenging panggayuh. Ngerti ya? Siswaku ndak kekudang dadi satriya ing tansah ateteken weruh lan lungguh. Weruh tegese ngerti marang pranatan uda negara tata krama lan uga kasusilan. Lungguh tegese bisa mapanake pribadine ing sadengah papan jumbuh lawan derajat pangkat lan kelungguhane. Yen wuta marang weruh lan lungguh dudu sapa-sapa sing bakal cinacah dening jagat kejaba siji guru loro wong tuane. Apa meneh lamun ta putra kuwi hambek kumalungkung adol gendung semungah sesungaran yektine Babu Pertiwi bakal ngruntuhake waspa Bapa Akasa bakal nandhang sedih nadyan kepinterane sundul langit bisa ngikal jagat gulung bawana nanging lamun total linambaran mawas diri yektine menungso mau yektine malah tanpa aji mestine menungso kuwi malah kalah karo derajate pari sing nyatane pari kae saya isi parandene malah saya ndingkluk. Aduh guru, aduh kula nyuwun pangapunten ingkang agung sabar pisan kula mboten ngertos kula kinten menawi dados tiyang sampun pinter sekti mandraguna menika sampun cekap nyatanipun kedah linambaran tata krama supados saged ngedohaken dhumateng panyendhu.
Ya nadyan ta ora nek wong sing ngelekke karo kowe petita-petiti kemplelet omongane sugal kasar ngono iki semongah sesungaran iki lho aku, iki lho aku, iki lho aku ngono kuwi. Ora nek sing ngelekke, ning kabeh do batin. Lho becik dibatin ngono kuwi apa dielekke? Jane malah sae dipun elekaken lek dibatin malah pekewuh ra sing manahku. Lah ngono kuwi. Muridku ora tau tak seneni. Panene sing salah tak batin ngono wis isin dhewe dek. Kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten ya. Lelakon iki kena kanggo patuladan sing becik nadyan pinter njara langit lamun ta ora linambaran budi pekerti kang utama tata krama ingkang prayoga yektine uripmu muspra tanpa guna. Kembang tengara mundur samadyan lebya pundur jroning